kalau mau pun nyanyi lagu napa niki? Nggih, terus penjenengan. Terus sareng bawa sing ndi Mas iki Mas? Niki ingkang saking Sukoharjo, Mbak Dewi Satria baja hitam. Milih karo Jeki. Oh, Mas, ayo Mbak Jeki. Nah, aku mau kandhani sing tengah. Ketok sterek. Lah iya. Kira aku Mas penyanyimu sing tengah aku mau pertama tak kira Mbak Nuni April. Penggemar Mbak Noni dah. Mbak sing padha gerjerone tok. Lho napa niku? Iki ditutupne sik iki tok dedet bakal e. Iya iya. Senengane caping gunung. Caping gunung nek cara mriki 100 meter. Nak ya aja ndremis-ndremis ngono ya pokoke iki posak lelane gandeng kula pun kebacut dugi mriki DPR riyen Pak. Lah di DPR riyen mengke ndak urung le. Ya apa-apa. Mas Tokek iki milih penyanyi kaya pinter penyanyi glatang-glatang. DP 50.000. DP 50.000. 50.000 niki nembe mengke nembe bawane tok. Bawane tok. Mengke langgame 50.000 meleh nggih. Cocok berarti 100. Tunduk laris Pak. Kula lebokke lemari kula Pak. Aman ning lemari Mas. Lebokke lemari aman. Niki ten ngisor. Lemari ning kono sorokane sepi. Pikiran dhewe kunci sepi. Monggo Bapak. Bengi nyawa
barang no, barang barang ya lagu ya wis matur jenenge cendak ya barang Pak nggih cendak ngoten iki barang ampun keliru lho ampun keliru lho niki anu nek MC ne diplekono piye kira-kira setuju ora nggih mang plekoto niki Pak sing dilengke oh yen mamajang mongkaro jano orang ngomong-ngomong oh enggak mriki jaga sirase ngoten nggih heeh Mas yo boleh Kak. Aku nek disetir malah yo ngene iki aku arep ngumpul
Sampean iki mbok ya mapan iki. Bukan mukrem. Mungkin nek jenengan mlebu neraka kula ndak dadak melu. Nek kira-kira iki nek penyanyi iki mlebu neraka iki ya wis kira-kira kabeh. Ya naudzubillah min dzalik kula surga mawon Bapak. Jenengan mangkat neraka dhewe. Andane aku anggere ning enon ning kono makom iki wis malah salah. Jega. Pacitan meton jeneng kok wenang. Ora apa-apa wis dibersek sing penting. Mas tokek nyuwun janjine ngono. Dinteni. Niku nek slendro, Pak. Panas dan aling-aling. Oh ya udan tenan. Dan tenan Pak nyuwun. Mas bagian ngesot aja